para kang para prajurit lamun bisa sira angulata kadingone caritane pandhelira sang Prabu sasabawing mesti aran patih wanda lelabuhan nipun tangkin long tri prakona purun ingkang den tepi nuhoni trah yo cek pun mboten sah ngobahke tangan. Ngoten. Tangane sampean niku dadi wujude niku. Mungkin nek niku malah kram. Terus enggak masuk akal. Wis dieling-eling wae lho kowe ora. Awung ya ora tinemu nalar to, piye? Bandung kok muni coba. Bandung kok muni oke. Wah, jan wis. Ayo. Licik mau barang. Nana Gareng, kula sinuwun. Petruk wonten dawuh sinuwun. Menyang endi dununging para Pandhawa senajan tawa wujudanku kaya ngene. Aku isih bisa nyumurupi sartane ningali wujuding kaca paisan. Alhamdulillah syukur binagi sewu sinuwun. Nek wujudipun kaca paisan mboten nical. Sarenggalan sandanganipun sinuwun Ndarawati ingkang sekawit malik rupa kados wah jan jijiki tenan. Ya wis tampanan wae wong panjenengan ingsun ora sambat sebut kepiye-kepiye. Coba yen to ingkang kaya mangkene iki mau kadangku Mandura Koko Prabu Baladewa. Nggih. Lah niki malah sing dadi pitakenan niki para lancur-lancur Pandhawa mapane teng pundi? Jan niki karang kadempel jan suwung malah kaya alas gong liwang-liwung ya, Truk. Heeh. Sak pungkure bapak niki kok malah nuwun sewu. Karang kadempel blas ora ana wong ming awake dhewe wong telu. Petruk wonten dawuh. Digege mangsane digelak wancine ayo. Ana ngendi durunge para Pandhawa diupadi? Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean nani wadana remu-remu kalingan ngrangan sang tiah manah engkong sumungkam goleng sang kakung rampok alon wuwu sira baboyaye
maneman eman wiratende bronto yayu lun tadah runte ngatos-atos sinuwun kula aja keri kula mangenteni kula mriki pengen sabiyantu kalih panjenengan tamaning atong Sasotros manjarga Orian Tanku jiwa kemanis manggap Serinarate Waka sangga protase agameng Cakrawa Koden prayekna samurires eka balik titiyani kandayani wisunya purnama sasi kilar semedyan ning tengahing latar ngono lintang bima sekti
Astungkara Sidam karing bawana langgeng Ismaya Nayantaka padha kanthi raharja sak prapta kita wondene jeneng kita ngadhep ana ing ngarsa ulun Semar. Nyuwun amit pasang Kalimantapi tinebena ngilodune dumawahing tawang towang. Linepat ning tolak manu pukulun. Sewu lepat aturipun Kang Putra utawi Kang Wayah. Pun Semar Badranaya mbok menawi sowan kula mboten damel renaning penggalih paduka kula nyuwun pangapunten. Namung sawanipun ingkang abdi pun Semar Badranaya manggih wilujeng tebih saking Rubeda sowan kula Araharja Basuki Wana pukulun. Pramen meneh apa piye kowe? Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Sandapupada Sang Hyang Pada Wenang. Kula nasih prana. Iya Nayantaka ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun wae tampanana Semar. Nggih nggih. Sak banjure apa ingkang dadi wigati kita. Teka sak mengko jeneng kita sowan ning Kayewangan Kundarandir Bawana ana ngarsa ulun. Nuwun sewu. Menapa menawi kula matur wonten ngersanipun Hyang Kulun Pada Wenang menapa mboten sami kemawon kula ngoyahi seganten. Jernyatanipun maduka menika jawata ingkang sampun pirsa dhateng mobah musik ngawontenanipun para titah pukulun Semar. Ana jamak lumrahing wong kang duweni cangkriman. Ibarate ulun ingkang duweni cangkriman jeneng kita ingkang kudu ambateng. Mula kang saka kuwi marata diaturna apa wigati kita sowan ngarsa ulun Semar. Kula niki ming bingung. Kula niki judheg. Nuwun manggih pukulun. Nek kula dikeparengke blaka, kula tak blaka, nek kula dikeparengke nangis, kula tak nangis. Kula niki lara ati ngrasake kawontenanipun para Pandhawa. Ingkang sakmangke nampi pacobaning dewa kamangka nuwun sewu. Gegayuhanipun Pandhawa menika luhur gegayuhane para Pandhawa menika estu badhe mahanani tumrap sangya para kawula. Lah kok pacoban sing dirasake kalih para Pandhawa kados ngaten malah niki pamonge Pandhawa partneripun Semar. Sinuwun Kresna malah ugi nampi pacoban. Keneng pusakane Ratu Sabrang nika wau. Wewujudane dadi saru. Kula ngantos bingung. Lah niki Pandhawa malah kapikut dening mungsuh dos pundi pukulun Semar. Kula wonten dawuh. Mangkene ya. Ulun bakal maring dawuh kelawan jeneng kita. Dos pundi? Aja duweni sambat sebut sartane aja ngaruwara. Ning atase para Pandhawa kuwi titah utusaning dewa. Utusaning adil ingkang kadhawan supaya mbrasta angkara murka. Mesthi wae mangkene yen to para Pandhawa duweni gegayuhan sartane gegayuhan iku bakal ngemu sartane bakal nuwuhake kanugrahan. Mangerti ya kalamun to kanugrahan apa dene pacoban lan kanugrahan kuwi bakal sumandhing. Ya inggih mula aja walang ati. Mbok menawa apa ingkang dirasake sartane apa ingkang dilakoni dening para Pandhawa iki mujudake dalan tumuju anggone para Pandhawa nggaya kanugrahan Semar. Lajeng ngersanipun pukulun kados pundi? Marata diake ulun dawuh marang jeneng kita bali ing Madyapada. Merga ya mung jeneng kita Semar ingkang bisa nulungi para Pandhawa apa dene Natandrawati. Sayakti yen Natandrawati mboya kapikuting mungsuh. Mesti wae jeneng kita apa sartane Kresna ingkang bisa mbebantu waling bebandaning mungsuh dening para Pandhawa Semar.
Nyuwun pamit Bu Kulun. Yo hati-hati Semar. Titiane ganta yani Trisunya purnama sasi kilar-kilar semedyan ning tengahing atar mileng ana lintang Bima Sakti tak sawang ana ing alas kae ora pangling alas Krendayana kok ana wujuding cahya sumunar nganti gawe sulap penyawangi Semar. Apa kae coba tak sandere. Pripun? Niki kula sampean kok mandeg teng mriki, kula dindhek. Iya. Petruk dindhek. Mengko le ngendhek ngangge telale. Hus. Iki tangan kok nyapu dalan kaya ngoten. Lah karang ya dudu wujudanku ingkang sejati. Oh lah nggih. Lho lah iya nggih. Pripun? Ora maju oleh mulinggo. Nah, pripun? Sing mbok lendeti kuwi mau sayekti dudu kok wujuding watu.
Lah niku watu gedhe banget ngenten kaya dudu wujuding watu, dudu wujuding sela ingkang gedhe. Nanging ngerti ya, yen to mbok sawang sartane mbok sumurupi kanthi permana jati kuwi tanpa beda kaya dene wujuding pakunjaran. Kamangka sajroning pakunjaran kuwi ana para kadang Pandhawa sartane adimu Bagong. Sampeyan aja ngawur lho. Ora kok ngawur. Aja waton bisa ngucap lho sampean. Hah? Iki watu gedhe ya Kitro ya. Embuh. Wah. Nek ngerti ku kuwi uwit kok. Lho. Nah aku nyawang iki watu, uwit, watu. Roti wis ngono wae. Engko nek dipangan. Nah aku ki nyawang kuwi iki uwit aja ngeyel kowe. Aku nyawang iki watu, uwit. Wis to. Ana gareng. Pripun? Kuwi sejati dudu watu, sejati dudu uwit. Lajeng kuwi semak-semak. Wah. Malah saya le parah. Sampeyan kok aja ndagel to yaine kok ndagel ora. Iki yaine urung bubar wis kanca-kanca wis do memeng kok. Lho, rak ngesahke ujug. Lho lah iya. Niki pakunjaran nek ngendikane sampean. Iya. Ah, kula kok ora percaya. Nek ora percaya lungguh kene. Oke. Coba delok kaya ngene iki omongane arang dipercaya, angel dipercaya kok. Uwit kaya ngono kok mbok ampun ditebang pun ngeten mawon iki uwit tuwa. Wis kowe ponokawan do meneng kok. Nalika semanten aneng nggih nata Ndrawati ingkang wis awujud berdua ekor panjang. Sigra canca tali wanda nadyan datan ngagem. Nenggih nata Ndrawati wau. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Sang Prabu Gendra Surawati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening telalene Sang Nata Ndrawati. Nalika semanten temah ajur mumur ical wujuding korian nggih bangsaning parajineman nggih Sang Dedyakala Jaramaya. Pandhawa ingkang wis luwar saking bebandaning mengsah dereng saged tinarbuka netranipun awit sangka petenging kawontenan madyaning pakunjaran tumuli samangke kagyat nyumurupi padhanging hawa tinarbuka sekedhik mboko sedhik netraning para Pandhawa temah nyumurupi ingkang raka ingkang awujud kados mekaten kalaning jagat gaweaning para dewa Nata Ndrawati ngawujud krae ekor panjang. Nalika semanten ical wujuding berdua ekor panjang nenggih wujud sejati Nata Ndrawati. Wis. Wah, matur nuwun, sinuwun. Ya. Nggih.
Matur nuwun nggih sinuwun. Iya ponakan Bagong iya. Koko Prabu ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan teka saged ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandanipun mengsah. Inggih. Yayi Darmaji dawah sami-sami Yayi inggih. Clitheng Kresna kakangku ngaturke panuwun. Werkudara, Bima iya Bima. Tiba sepadha-padha. Yo. Koko Prabu ngaturaken manuwun. Iya Arjuna padha-padha. Teka Koko Prabu saged ngluwari bebandan kula. Yayi, mboten pisan dadak kula cariosaken. Sakmangke kula suwun Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kaliyan Yayi Arjuna kula aturi kondur dhateng negaring Amarta. Niripun kados pundi? Tasih wonten makar ingkang kedah kula rampungi Yayi. Nala Gareng, Wonten dawuh. Petruk, wonten dawuh. Kowe melu aku. Waduh. Piye iki? Aku lho melu sampean iki mah ngentekke sangu kok. Kersane pripun? Karo Bagong bareng ya melu aku. Nggih, nek kula seneng kok melu juragan niku. Iso ngrampok dite sampean. Ngawur ora. Ana pangkane ingkang kudu dirampungi. Yayi, kula aturi kondur. Inggih, Koko Prabu. Werkudara keri kene. Inggih, nyuwun pamit. Nampa sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa piye? Kalamun to kabeh ingkang dirasake dening para Pandhawa iki mau sayekti pancen macobaning Hyang Mahanasa. Merga kanugrahan lan macoban kuwi sumanding dadi siji. Oh iya, Kresna kakangku. Banjur karepmu ayo tak nganti budal. Ana siji perkara ingkang kudu dirampungi. Sinuwun Ndarawati pun badhar sinuwun. Ngajar. Ya Dik, ya Kakang Semar ya. Nggih. Saka ngendi Kakang? Kula saking sowan ngersanipun Sang Hyang Padawenang nggih. Sowan ngersanipun Sang Hyang Asih Prana. Ngono? Nggih, banjur dawing Sang Mahardi Kengrat apa? Ngendikanipun Sang Hyang Padawenang, pacoban lan kanugrahan menika sumanding dados setunggal. Iya, nggih. Mengke riyen kula kok ngrasake kaya-kaya ana sing ngribeti kalih napa sing dadi gegayuhane para Pandhawa. Apa Kakang? Monggo mangtutke laku kula. Lon sowan pukulun.
Arca Kobra Iblis lanat padha jig-jigan. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Gendra Solopati. Wonten dawuh Pukulun. Boyapati nduga mana teka samengko jeneng kita bisa ngaturake Semar ana ngarsa ulun. Iki awit berkah pangestunipun Sang Hyang Bathara Kala sembahan kula. Samangke kula sampun ngaturaken kuandhanipun Semar Badranaya. Senajan tasih sugeng aparipurna monggo samangke kula aturi ndahar. Semar, Bathara Kala piye? Senajan to ibarat kowe wong tuaku nanging gandeng aku luwe wis mataun-taun ora mangan daging wong kang Sukerta. Kamangka kowe kuwi wong Sukerta. Ayo Semar. Kowe manut karo aku kowe tak untal Malang. Yen to kowe tak untal Malang kowe tekaning pati, yen to kowe tekaning mati. Para Pandhawa bakal ringkih. Yen para Pandhawa ringkih merga kelangan pamonge ya kuwi kowe. Para Sata Kurawa ingkang wis sambat sebut ngersane Bathara Kala. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari yen ta arep mateni marang para Pandhawa. Sakarepmu nek jan kowe iso nguntal aku untalen, nek jan kowe iso mangan aku panganan. Wo sajak nyepelekke karo Bathara Kala kowe barat. Kacarita eling-eling wujuding Sang Semar Badranaya pindha warni ingkang dumadi saking wujuding sumping lomba abang. Nalika semanten ing pangkarsa den untal dening Sang Hyang Bathara Kala. Nalika semanten wis kinigit jangkaning Sang Semar pindha warni temahi cal sak aragane. Badhar dados wujuding sumping lomba abang duka yayasine bisa Hyang Bathara Kala. Waduh. Menungso ratatanane Gendra Solopati wonten dawuh. Semar arep tak untal kok ilang wujude dadi wujude lombok abang garing poso. Waduh. Kula piyambak mboten mangertosi Pukulun. Sak mangke sumangga dipun titip priksa mbok menawi wonten menungsa ingkang wantun tumindak culika. Wah. Ora pangling. Ingkang tansah katon ing netra. Oh, menungsa siji iki sing gawe perkara parat. Kakang Semar, pripun? Sawangan ana wujuding mendung peteng. Kawit mau mubeng-mubeng ning dhuwure awake dhewe ngetutke marang awake dhewe. Dipun lepasi senjata cakra kemawon. Dayane senjata cakra mengki saged mecah mendung niku terus tiba niku mengki.
Ndrawati. Lah rak napa dewaning wektu? Iya, Kakang. Ora pangling Bathara Kala. Iya. Oh lah Semar sing sak nyatane ning kono. Kowe ngopo kowe? Arep nguntal aku, arep mangan aku. Gak iso, gak bisa. Ayo, coba. Nek pancen kowe arep nguntal aku saiki untalan. Mapano. Nguntal kok mapan. Neng dindi ki wong ngelih marani panganan, ora panganane sing marani wong ngelih. Bathara Kala, Kresna kowe ora basa karo aku. aja nyawang kresnane nanging nyawang sapa ingkang lungguh ana ing sariraning sun. Karepmu kepiye? Apa kira-kira kowe ora eling nalika aku madeg dalang? Aran dalang Kandha Buwana aku wis tau tante ketemu karo kowe. Apa arep mbok baleni panjalukmu sing nalika semana? Waduh, Kyai Dalang. Wah. Nun namut pasang alimantabe Kyai Dalang. Nyun pangapunten Kyai Dalang. Apa kowe njaluk tak ruwat? Mboten ampun. Pun kapok kula menawi. Nun pangapunten. Ayo bali. Oh nggih. Bali. Sing dawuh karo kowe sapa? Nun. Sing dawuh karo kowe ngiri godha marang para Pandhawa sapa? Biasa. Sapa? Mamak. Mamak sapa? Mamak Tarni apa piye? Saranes. Tahu penjenengan mriku kok. Ayo bali. Ora bali tak wacake caraka bali. Nun. Bali. Ora bali tak wacake caraka bali. Nuwun pamit Kyai Dalang. Ora tatana. Ndi Sembadra? Sembadra ndi? Ayo wenehno aku. Wenehno aku. Sembadra wenehno aku. Sembadra wenehno aku. Kowe njaluk adikku karo Sembadra. Ayo. Kowe ngerti iki apa? Wah, aja wedi aku wedi. Bo. Dosa muka iki rumangsa kula kok. Ora ndang modar-modar. Dosa muka iki ora iso mati, Kang. Oh, ini. Iyet maneh memba sapa-sapa. Oh, lah nggih. Nyilih ragane sapa. Oh, lah nggih. Ah nggih. Iya. Ragane sapa-sapa dicilih. Wis gak bubar ya mer-mer gak bubar wis ya ene. Wong tuwa kok kowe karo wong tuwa kurang ajar kowe. Mripate. Ngapunten Bagong Endra. Wis gak dirampungi aku tak miwiti mbangun negara ngamal. Ah monggo. Saya oke sing ora trima. Kurawa ora nrimake mergo cabaraning gawe arep garinge Pandhawa seblake barat bukti bambu barat. Mati wah.
Kakang Semar ngaturke panuwun. Nah nggih, sami-sami. Merga saka pambiyantu sarta panuntuning Kakang Semar. Para Pandhawa wis kelakon nggone mbangun negara Ngamarta. Wah iku. Semar ngaturke panuwun. Bima padha-padha. Anu sami-sami Ndara Bima. Wah, yo. Oke luputku aku njung ngapura. Sami-sami kula nggih kathah lupute. Yo. Kakang Semar aku ngaturke panuwun, Kang. Sami-sami sinuwun. Sedaya menika titah gesang teng Madyapada menika kadununganina lali salapes miwah mati. Usana panutuping atur kula mugi-mugi sak mengker kula sak rombongan saking mriki warga ing kalurahan Waring tansah pinaringan karahayon. Wilujeng tering sambi kula tebih saking rubeda. Sak mengker kula sak rombongan tetanduranipun Murarga saged melimpah ijo royo-royo. Tandurane dukut 1000 tuwa ngrembaka. Allahumma amin. Usana panutuping atur. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabehane matur suwun. Jolali lho golekane. Nggih, Pak, sik sabar goleke lagi dirogohke. Ngawur ora. Matur nuwun. Wusana panutuping ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Matur suwun. Rahayu Kang Samya tirmu, rahayu Kang Samya pinanggih. Monggo.